rasa satimpi tulung tulung tadi rasa kangen wis bisa mari rasa satimpi tulung tulung tadi rasa kangen wis bisa mari. Puji syukur alhamdulillah ya nok. Dene bengi yak dhewe sekanca kelakon suran ana ing desane dhewe nok. Ya kuwi mapan ana ing pendopo Serut Sewu utawa dapur Bunda. Iya, Mak. Mula matur nuwun sing akeh karo Mbah Lurah. Dene bengi yak dhewe wis disilinggon kanggo pentas ya, Mak. Iya, Nduk. Dasare papan yo jembar nganar-anar ning yo mosok mung disilinggon tok, Nduk. Ya ora, Mak. Lek mestine yo komplit sak makeme, sak wedange, sak sangune barang ketoke. Hus. Aja ngrembug sangu ngono kuwi sangeru. Mengiki dalange ana pira, Mak? Dalange ana 3, Nok. Ya kuwi aku dhewe iki ngibarat cah sekolah ngono. Aku iki lagi kelas TK, Nok. Kelas TK, Mak. Iya. Lah sing angka 2 sapa, Mak? Sing angka 2 ku ya Masku, Mas Andika Guno Carita. Mas Dika niku daleme griyane bringin. Bringin, Mak. Iya. Sing nomor 3 sapa, Pak? Sing nomor 3 ya kuwi Mas Arif Wibowo Carita. Mas Arif niku putrane Bubur Sinden. Kuwi ngibarat wong sekolah ngono wis dosen, no. Ibu. Dosen. Iya, Nok. Ora liwat ayo melu ndedonga. Muga-muga sak bubare suran iki Desa Teguhan lan Mbah Lurah sak perangkate, sak warga masyarakate lan sing rawuh bengi iki tansah diparingi rahayu wilujeng niskala. Amin. Muga-muga restu dapur Bunda tambah laris, Nok. Iya, Mak. Wis gek banter men gek tek kenalan karo mbak-mbake sing ayu dhewe iki, Nok. Sopo, Mak? Ya ditekoki tok sitok. Dicepeng, Mbak. Piye? Sing pinggir dhewe mriki. Sugeng dalu. Nggih, sugeng dalu Pak Dalang. Nggih. Naminipun sinten? Nggih, nderek tetepangan nami kula Sela. Mbak Sela. Nggih. Rumahnya mana? Boten dibeto. Ya, gawa omah ya tak dol pisan. Nggih, lah abot e. Alamat. Oh, alamatnya Babatan. Babatan. Nggih. Tasih sekolah nopo? Lah ketinggalan nek sampeyan iki pripun? Pun. Mpun apa? Pun. Kok ampun putu to, Pak? Nggih, kula tasih SMA. SMA. Teng pundi? Teng Jogorogo. Jogorogo. Oh, tadi sampai sini jam berapa? Ba'da Isya. Ba'da Isya. Nggih. Lanjut. Sugeng dalu Mbak E. Sugeng dalu Mas.